sik. Ha. Ayo Dek, ayo Mas, bareng-bareng ya. Gampang suling tumandang suarane, julak-julik kepenak unine. Ketibung suling kendange sigrak. Ora mikir perkara iku le. Lah apa? Sing sigrak ora kendange. Apane? Lah sing sigrak apane? Sing sigrak ndase sing ngendang. Kok ndase sing kendang? Kaya siwalan ngono wae. Ora siwalan kuwi. Apa? Cikalan. Aku gumun wong kerep kene ya. Piye? Toprak tanggap larang-larang kok do ditinggal mulai lah yo. Sakane tinggal mulai ra apa-apa lah bapake mah tinggal turu wae. Aku gumun kudake ku ngono ku mbok mulai sisan dakwah sih. Karo Mbok turu. Ya aja ngono. piye? Sak grombol iku ya ana wong 200 lho ning kono. Ono piye wis sak grup. Lho urung sing ning kene mbok anggap. Iki mbok nonton ketoprak mbok marung iki kok. Ning kene iku ya iso ana nek wong swidak 5 tandani. Mosok 100 malah 100 ta ora kowe. tandani. akeh men iku lek ngepekno kondi aja. Lho. Apa menduk iku sing nonton iki isek wong berah lho. Kok iso wong berah lho. Lantaran live streaming. Sing teng pundi kemawon sing ningali live streaming wonten channelipun Fokus Multi. lho nggih ya. Nggih. Oh, live streaming Sugeng Dalu sedaya kemawon. Iya salam-salam dhisik. Salam-salam. Heeh. Sugeng Dalu kagem Bapak Bupati Rembang. Rawuh piye? Pak Harno iki ya rawuh. Piye le Pak Harno Rawuh. ingkang wonten dalemipun piyambak-piyambak. So Bapak Kapolres Rembang nggih Sugeng Dalu. Rawuh mesti rawuh. Rawuh piye lah? Lah Pak Kapolres Rembang. Ingkang wonten dalemipun piyambak Bapak Dandin. Lho, yo rawuh berarti. Ingkang wonten dalemipun piyambak-piyambak. Lah kok nang Nggih so Bapak Camat. rawuh. Ingkang wonten dalemipun piyambak-piyambak. Ora ngono sik lah. Lah wis nang omah Dede kok mbok undang ki lha apa? Live streaming lho, Streaming Bro. kok. Rumah Sam. Lho nek menawa nonton. Live streaming. Lho pejabat-pejabat Rembang ki budaya kabeh lho. Nek ngono aku tak melu. Salah satu contohnya. Heeh. Kurang apane ketoprak agung budaya dirawuhke pejabat-pejabat kaya winganane dalam rangka budaya Kabupaten Rembang ning Dinggon beberapa titik juga nganggo agung budaya lho. Iku contoh Ketoprake kondang. Lho ya, ning ora ketoprake tok. ketoprak dagelane ya Dagelane ya kondang. kondang. Lho wong loro iki dijipuk agung budaya iku wis luar biasa. Biasa. Pak Amis Delongkas ya dijipuk Ora ngerti kowe. Dijupuk sapa? sing gawe urip. Rumah Sam mati piye? Ya ora jadek. Padha-padha kok jipuk sing gawe urip iku. Lah piye? Ya dijipuk karo Sing Maha Kuwasa. padha wae. Kok iso? Ya nek kowe dikon dagel nek kono dagelan kurang. Wah, dagelan kurang piye ning kono dagelan kurang-kurang iki. Gua anggap kurang. Yo, Lho, akeh. lho, Pak Singkek. Iya alamar. Lho ning kono wis. Belong. Pak Belong. Sampun suwargi. Lah Lah ning kono pirang-pirang dagelan kondang. dhek kon musul dhek kan kondang. Ora doyan. Lah kok ora doyan. Malaikat iki urung isih mikir, Mikir golek iki. sing kira-kira sing nom-nom. Lho. Sing kono wis tuwa kabeh.
sing nom sing urung ana dagelan nom dijipuk karo sing kuwasa. Nah, nek aku ambek Mas Dene ra kesusu mbok slip yo Lah monggo. nek aku tetep gak iso mati ya, Bro. Lah kowe nek iso mati ku lho. Lah kowe bocah iki ora roh. Lah mbok aku karo mandali ora iso mati. Tidak Lah nek malah ora iso bisa. mati wong menungso urip kok ora iso mati. Wong loro iku wis tertulis KTP-ne. Piye? Seumur hidup. Iku ora Ora iso mati. Ora iso mati. Seumur hidup. Kowe sampeyan urip terus nganti kira-kira pirang puluh tahun. Ah sak lawase ora masalah gone aku. Wis ngene. hidup. Dik kan. Wong awake dhewe iki dirawuhke warga masyarakat kerep kanggo maringi panglipur dalam rangka sedekah bumi. Ya awake dhewe melu dedonga ora ngarah bosen, ora ngarah pedhot lah awake dhewe ndonga mugi tansah pinaringan karahayon warga masyarakat kerep. Amin. Sing pedagang mbok Sing pedagang ayo didongakno apa kae mlon. Muga-muga untunge akeh. Untunge akeh. Wong kerep iki ya akeh petanine. Ya petani tebu, ya petani pari, gabah iki sing petani mbok dongakno apa? Muga-muga pawetune luwih mbriyah tinimbang Wong kene ya akeh sing pegawe negeri, ya akeh sing swasta. Seumpama ana sing pegawe mbok dongakno apa? Muga-muga pangkate tambah dhuwur. Dhuwur iku sing pegawe. Sing pegawe. Iki ning kono Mak Sarni kono ya tukang pijet. Nah, iki sing tukang pijet mbok dongakne apa? Tak donga-dongono akeh wong ketelier. Dadi ya. wong pijet akeh. Donga kok welike ngono. Lah piye? Donga kok akeh wong ketelier. Lah nek ora ana ketelier sing pijet sapa? Bubar nyambut gawe Kesel Njaluk pijet. Ora wong ketelier. Lah saiki kowe yo padha ae. Lah kok iso? Ana dukun bayi. Lah nek dukun bayi. Dukun kok bayi lah. Iku lho dukun bayi. Bayi kok iso dadi dukun cah cilik kok iso dadi dukun iki piye maksudnya? Ayo kok bodoh banget kok Pak. Dukun kok bayi. Dukun yo tuwek. Dukun kok tuwek. Lha ya dukun yo dukun bayi kok dadi dukun kok Masa bayi dadi dukun? wong nak omongane ora iso. Ayo. Maksude iku dukune bayine iku lho bayine didukuni. Lho bayi kok didukun bayine lara apa? Apa dukune iku? Maksude bayine dukun. Lah iya ora ana bayi kok dadi dukun bayi. Lah nek kowe piye? Lah kowe piye kok matak kok aku sapa mong kowe kok. Lah yo nek kowe atarani dukun bayi kok ora entuk kowe ngarani apa? Dukun tukang nambani wong meteng ngono lho. Malah aneh. Aneh nah andane. Lah kowe piye? Dukun tuwa. Lho dukun tuwa. Lah iya. Denganane bojoku meteng iku dengan tak parano dukun Dukun tuwa. tuwa. Mas dukun bayi mosok bayi ape mbok kok Sing salah ngewangi iki wong kowe. meteng. Lah aku nek salah. Ora gelem ngundang aku. Lho, aku kok salah goblok kowe iku. Lho kok goblok piye? Sing salah iku ora aku. Sapa? Piting. Kok sapa piting? Lah dengere ora salah dibodo terus ku. Aku saiki tak takon. Piye? Nek masalah wong meteng, Iya. ateke muni piting sing dibondo iki nek masalah wong meteng wong dana. Wong Wong lairno. Piye? Wong wedok lairno iki sing metu sepisan iki apa? Yo sirahe. Alah. Yo sirahe to. Alah. Bokonge. Kok bokonge aduh bodho Bokong kabeh. metu lho. Kowe iku wis tuwa-tuwa wis duwe anak-anak. Lah iya. Sikile sungsang. Lho kok sikile sungsang. Wong wedok ndana. Heeh. Iku sing metu apa nisik? Yo sirahe sik Mas. Ora ono. Lah nek kowe ngerti, Yo ngerti ya. lah saiki nek wong duwe anak sing metu apane dhisik? Bojone sik sing lanang. Kok iso? Iya metu golek loro dukun bayi, lho rek mantri. Iya. Golek bidan. Rumah saku wis suwe. Ya Sing metu sik iku sing lanang Lah golek iya, bijan. lah apa kok metu ndase sik ana metu sikile sik? Malah penak. wedok lairno. Lah iya wong wedok lairno sing metu sapane? Lah ya bojone sik metu loro bidan. Iya. Ora ana tanggane. Duwe anak kok goblok ngono. Ora Iki ana tanggane sing Bedekan metu sing sik. masuk akal lho iki kandhani Yo kowe. tenan nyoto kowe kok iso. Iya le. Lah yo kira wis duwe anak le. Aku kok duwe anak kowe ro. Yo ngerti ya. Lah nek aku duwe anak metu ndi? Duh. Wis ayo. Yo Dadi dadi anak le. Wong anak ndok pram-pram ora Yo ono metu kabeh. gua garba. Lah masa aku duwe guwa garba? Lho, lah nek gak duwe anak lah te penulis nang omah ku apa? Lah lho, Iku turahku. lah kok ora. Lah sing duwe anak sapa? Sing duwe anak bojoku. Weh, ya bener. Sapa re? Lah iki Wong loro kok iso malah goblok dhewe awur dhewe lha apa? Lah kok di anak anakku gebrubul Lah, kok mlebu ning gone. Masalah bedhek-bedhekan wong. Lah ya iki. pengen ngajak Wis gak wong loro tak bedheki. bedhek ana. Iki masalah pinter-pinteran. Heeh. Ana kirik karo kethek. Iki seumpama di sekolahno.
Iku sing pinter sing ndi? Nek cara aku ya Kire. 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 Aku kire. Alah, yo udu ah. Berarti kethek nek gak kire. Lah iya wis bener kowe. Lho, kok ngono iku? Lah berarti sak kelas kowe karo kethek wong kira kethek. Tunggal. Lah mbak mau kethekno tapi kok angger. Lah iya kire karo kethek saumpama di sekolahno pinter ndi? Lah nek miturut aku ya pinter kethek. Ya bener wong ancen sak kelas karo kethek kowe. Ya tunggale. Sik raimu aku kok sak kelas karo kethek. Lah genah wis roh nek pinter kethek, hari dak ya kowe sak kelas karo kethek wong kowe roh. Lho. Iya ya. Lah kok aku kok ngerti ya. Lah iya. Lah iya aku gampang dihapusi men to. Lho, malah lolak-lolok ngene. Piye? Oh bedhek ana. Ora kethek lho ya. Iya. Kowe tak dono sik. Bedhekane perkara kewan. Ya kewan apa piye maksudmu? Kewan. Kewan apa sing paling ngeyel? Wis dibedhek ngono kok. Wis kok bedhek ngono kok. Wah, salah bro iku, Bro. Salah. Aku roh kayak bulet iki sing. Apa? Masalah wis bedhekno sik. Dek apa re? Lah iku mah kethek. Ya wis bener berarti ya. Kok iso Piye le cacah iki? Lah kok iso mbok bedhek sik kok mbok bedhek. Lah wis bodoh kok wis. Kowe kudu yele-yelan iki hapus sih bocah yele-yelan iki. Ora ana awet nyanyi-nyanyi ae. Wong sing nonton ya wis ngene iki. Anu nyanyi ae lah ora usah yel-yelan. Ngibur karo dulur-dulur sing isih umon sing mirsani. Iki sing mirsani iki mau sore krungu karo bapak panitia. Piye? Sapa sing nonton ketoprak nganti bar. Iki ono hadiahe. Hadiah ya apa? Kowe ora roh piye? Tenan apa ora? Yakin tenan? Lah panitia kalau momen ana delok ketoprak asik bar ya hadiah. Hadiah Apa iki? beras. Tenan apa ora? Lho kowe kira krungu aku turu wae krungu kok. Pirang kilo? Ya kira-kira saon. Sono hadiah saon. Wah, jumpa kok gorokan tek kok iso. Wis ngene ae le. Ora usah do ngomong-ngomong sing mbok omongi ya piyai-piyai ngeten iki wis paham kabeh. Mending dikai gending-gending isek dirasakno, nek dirungokke karo leyeh-leyeh. Nggih napa nggih? Masuk. Oh, andani kok. Ah, Pak D wis ngomong Niki dipun aturi langgaman napa wae wis bar dangdutan suwengi. Hah? Sanane. Anane gedang niki kersa jenengan. Wis anane iku. Anane gedang sajen. Nek gedang sajen kersa. Dalem tayub. Dumateng para kadang pradangga kula aturi tari. Tayub iki engko ya diaturi tayub. Ben yogane siap dhisik. Iki diaturi mumpung Mas Win nunggoni, diaturi langgam-langgam Jawa riyen nggih. Sing agem musik karo ngenteni yogane. Ben Ben mluwu aja langsung yoga. Lah ben siap tak omongi ambek ngenteni aku. Saiki kok lunyu men leh lambene. Bar tak oleh ya. Ayo diaturi Pak Ejare penyanyi lilo mau jare. Penyanyi lilo jare. wong wis mulai kok. Wis mulai. iki ra roh. Ora ngerti aku. Ayo diaturi langgaman Mas Win ting-tingan kagem sedeke mawon niki piyai-piyai kerep niki ya budaya kabeh wakeh seniman Wong kene ya. Wis ayo diaturi langgaman tak aku tak bawa ngimpi jajal. Yen ning Tawang ana lintange Mas Win. Barang wis. Dak karek aku. Iku linggih daraken oleh Dodo. Kowe iki kok iso geger ae. Ida iki luar biasa panjang umur. Masa? Kira roh pancane wis bar 1 ndekne isih awet ae ngono. Wis tekan niku nyawane nyawa kucing lho Mas. Dipidak jaran pen 7 ya ora Aja kurang ajar kowe. Tenan kok. Aja kurang. Sing ngomong dhewe tenan. Ya yen kusir. Dhewe. Dipidak jaran pen 7 ora gadeh. Ayo Mas Win. Nggih. Bisa. Yen ning Tawang ana lintang kagem bapak-bapak kang wonten ngajeng saha ingkang wonten mriki bunda-bunda kang tasih mirsani. Cahayu aku ngenteni
marang meko ngangkoso suntako mring warto reki janji aku sumadot aras ing tias ing tekan kowe ya bangetan piye suara apik ora gelem dadi manol kowe suara apik mbok kon manol suara apik paling ora dadi PK ora payu go nek kowe lho dadi wedok terus sampe 28 gak payu rabi ngladeni wong mendem tek-tek niku wis sak payu janji aku eling malah baleni neh kan sumadon erat ing tias ing sun nimas ingsun prasopo sinaksenan bumi langit tangis ing tias ngenteni padang ngeram bulan konjo atur dumateng para kadang-kadang kang tasih mirsani yen ning tawang kono lintang cahayu aku ngenteni tekamu marang mekoe kang koso nikmat sok takok wartamu fokus media matur suwun. Ayu
ana pambututan, Dik. Apa? Mau bapak-bapak sing teng mriku Tayuban. langsung diweki tayuban. Tayupe gala-galan apa kerinduan, Pak? Tak suwek lambe mulut tayub kok gala-gala. Lha iku ora tayub lho, Mas. Oh gak, Apa? iku kroncong. Dangdut arek kon. Diwene sepisan langen beksan tayub. Nah, Gendingipun apa? sanane tayub. Sing penting Rama tayub. Penting tayub. Arek kowe Sriuning Mustika Tuban. Sriuning. Nah, masuk. Ya. Luar biasa Pak, Gogo senior kita mau menyanyi. Dipun aturi Sriuning menika kagem sedaya kemawon menika bapak-bapak ingkang tasih mriki mundhut Sing taksih tayuban. asurane tayuban. Nggo larak Seni Pak. Jawa asli. Dadi ora ngetang sepisan iku ya diwenehi toprak kok sedina sewengi ra ana tayubane. Nggih, Pak. Nggih. Yuk. Gede menika kula aturaken dumateng para bapak saha ibu Sriuning. amirsani ketoprak agung budaya kanthi keringan langen beksan tayub nggih menika Sriuning Mustika Tuban. Minggahipun tambal ban. Ayo. Yo. Wis jangkep pamundutan kalau wau saking ngajeng Campur sari yo. ya ana Terus langganan. dangdutan iki mau ya ana Ora ngetang sepisan wis ana tayub. Lah kok sedang-sedang